tahu dipun anu lho tunggone anak lanang lho mahasiswamu mantan. Sinten? Anak Mas Akbar Sahalam. Lho ndi to le? Lah kae lho bocah ning kono. Mbok rene to le. Aja ning kono kaya apa wae. Oh iya wah duh iya wah iya Mas. Iya biyen muridku saiki wis melejit. Nah, kok ning kono to Mas, Mas kene lho ning gamelan kene ora lek takon duet aman-aman ning kene iki. Nah iya ngono. Ora ya aman pokoke ayo. Mas Akbar jane lek nyusuli sesuk. Bocahe teko. Alah. Sesuk Aja ngutik-ngutik akan turu ngene urusane cah enem ade wong tuwa mengkari mangestoni. Guyone aku lek guyone anak-anakku ya ngene iki lho Pak. Kuwi tandha tresnaku karo bocah-bocah kuwi. Sesuk bengi lek bintang tamune Niken. Niken kok mak jedul bae tutik. Aku ya Niken Salihu. Anoman malumpat sampun Parabdeng widing naga sehari mulat mangandhap katingal wanodya yukara ageng gelung rusak para lahan kesemo kang ego kae heksi Lai sak pungkure Ndara Madukara lan Ndara Njodipati Klampe sireng kene ketekan dayoh maneh ya kuwi Pendhita Kendali Sadaya ing pertapan Kundalini ana apa Anoman? Waduh kalilan matur iki sisip diagung pangaksami yaktosipun ing wekdal sak mangke manah kula nembe kuwur raos kula nembe baliwur nggagapi lumadining lelampahan ingkang kados mekaten mboten wonten sanes kejawi namung lelampahanipun Anoman piyambak. Kula menika rumaos jibeg-bebeg pantok papuntening tekad. Kula kedah nyuwun dawuh dumateng sinten kejawi namung Paduka Sang Ismaya. Nyuwun sewu Kyai. Paduka sampun nyekseni kaliyan gesangipun Anoman. Kula menika linairaken dhateng jaman Ramayana wiwit kuncung ngantos gelung. Gesang kula menika namung leladi dumateng titising Sang Hyang Wisnu nuwuning sesembahan kula pun Sri Rama Wijaya. Lah sak mangke sampun melangkah wonten ing jaman Mahabharata. Kenging menapa nyawa kula kok mboten enggal dipun jabel kalian para dewa. Sukma kula kok mboten dibanjut kalian pangeran. Nyuwun sewu kula menika sampun rumaos bosen. Anoman menika sampun rumaos jeleh. Raga kula sampun sepuh bebasan ampas brabas tanpa guna. Anoman napaki bumi menika. Anoman menika sampun kempong perot jambul uwanen. Waduh Kyai Semar Badranaya. Kula nyuwun dawuh ngantos kapan Anoman gesang wonten Madyapada menika Dhuh Kyai. Anoman Wanara Seta Bayu Putra Haran Kanekara. Bayu Putra Haran Kanekara Mahambek Binandita. Anoman kula wonten dawuh Kyai. Semune kowe maido marang adiling kodrat. Karepmu kuwi piye to? Sawangen.
lumrahe wong angger ndonga kuwi mesti nyuwun muga-muga pinaringan awak seger waras, pinaringan umur sing dawa. Lah kowe wis diparingi umur dawa, parandene kok malah gresula. Apa ora kleru, apa ora jeneng luput? Mikir ta Anoman. Anane nganti dina iki kowe isih diparingi umur sing panjang, umur sing dawa. Pangeran kuwi janji kok sih nguripi sing jenenge menungsa tegese kowe isih ana gunane. Yen wis pancen ora ana gunane, kowe biyen mesti wis dilereni nggon murid. Mudeng apa ora kowe iki? Tegese yen kowe nganti dina iki isih diparingi umur dawa, gunakno kanthi bener becik. Kanggo nyelengi tumindak sing becik dharma utama lan pangibadah suci. Men Anoman sibuk ana ngarsaning Gusti, piniji sak wanci-wanci, aja nganti mbalenjani, aja nganti nguciwani. Diwene umur dawa ora gelem syukur. Mara coba saiki dipikir maneh. Dinalar meneh diglejah maneh. Kira-kira ucape Anoman sing kaya ngono kuwi bener apa kleru? Wah. Anda dalang gayung ngekono Ore sang Rama Daya Patyana yaksa gungtang Rama namane wela katak sini jejagi troning mare mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina drodaladri mila gugu saben ari Pandita Hakarya wangsit pindha kumbang ajabing pawang susung angin ngending gone miwang kalih kangkung Putra Pandhawa Papa Kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan Warayang diwanuhake Kyai aku kuwi Pendhita Serayan saka negara Ngastina jenengku Resi Wisamuka lan kowe Kyai Semaraja kekedhen rumangsa aku tekan Klampis renggene yektine aku ora bakal ketemu karo panjenenganmu Kyai Semar Badranaya ning aku mau bubar wae jumujuk ana Gunung Kendali Sada tinemune Kendali Sada kahanane suwung jare sing jeneng Resi Anoman Ripalungguhan iki mapan ana Klampis renggene
Mula aku banjur sumusul ana desamu kene. Aku njaluk wektu sawetara Kiai. Aku bakal jagongan karo Pendhita Kethek iki. Ana apa Wisamuka? Goleki marang Kabiwara. Hanuman. Ayo saiki petungan apik-apikan aten karo Wisamuka. Tetha pratela yen to gelarmu karo gelarku kuwi padha. Ya kuwi sinampuran pakaryan kang ora enteng jinejer dadi pandhita utawa wujuding brahmana. Mongko tentrem lan oraning jagat iki gumantung kepriye pendhitane anggone nuntun marang umat supaya duweni bebuden kang rahayu. Mongko ripalungguhan iki jagat wis wiwit rusak, pakeme wis morak-marik. Saya-saya jaman saiki sapa bisa dadi pendhita? Sapa bisa ngaku dadi wujuding brahmana tanpa metung awake kuwi pantes apa ora jinejer dadi pandhita. Kalebu kaya Dedyapuramu kuwi Anoman. Pendhita kuwi makhluk kang suci, pendhita kuwi makhluk ingkang luhur. Tartamtu duweni piranti sing genep. Lumrahe sing pantes madeg dadi pandhita kuwi sipate manungsa ning kocapa. Kocapa sing ndadekake donya kuwi kisruh. Jagat kuwi gidho. Ora ana liya ya mung pendhita sing mung secara gelare nanging ragane sak jiwane kuwi dudu pendhita. Ning kaya kowe kuwi bangsat kewan Anoman. Wisamuka. Kowe ora ngilu karo kahananmu. Yen kandham wujuding pandhita utawa brahmana kuwi kudu sipating manungsa lan nyepelekake Anoman krana wujudku kuwi wanara saiki sawangen ragamu. Sawangen ragamu. Kowe kuwi apa menungsa lumrah? Wujudmu kuwi dudu manungsa ning kowe kuwi buta. Sipate buta kuwi buta buteng betah nganiaya. Mula ora aneh, ora mokal yen pendhita kaya kowe kuwi senengane ngremehke sak padaning titahing pangeran. Wah, rasah kakean bebuangal kowe buset elek Anoman. Ayo metu njaba. Metu njaba kelakon tandangan dene Bekawan Wisamuka wetine iki. Aglarening paseban jaba pindha ora bengkang samudra obra pusananing wadya
ong tetinding praprawira Argyana Patih Sudira didem kang sami sumewa ora mahap nilingaken sabda kowe latalah durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina kepapak ana buron laronku wanara kusika seta tegese kethek wulese putih ora pangling we Anoman Bambang Swatama pancen bener sumedya laku marep menyang endi pendirangan mripatmu kaya duweni niat kang kurang prayoga Anoman manuta ing ripalungguhan iki nungkula enggal tak bondo tangan wak srimpung sikil wak pocok gulumu apa dosa kang sarta kaluputaning Anoman ya senggono Anoman ing ripalungguhan iki para Jawata ora ana sak siliring bawang maneh bakal numedhakake wahyu utawa kanugrahan ingkang ingaranan Wahyu Trimanggala Sembada kang jinangka negara Ngastina bisa nggayuh wujuding punang wahyu ya Wahyu Trimanggala kalamun ditumbali nganggo wanara kulisi putih ora ana liya kejaba mung kuwi Anoman kula nungkula tak nggo tumbal negara Ngastina kowe lah dalah kowe ora susah melu celeng boloten kebolatengen yen kena tak pringgak kisara becik Baliyo Swatama tak barisan Sata Kurawa janji ora gelem bali saka Karang Kadempel menteng kelek arep gawe gendro arep gegeger ning Karang Kadempel kene apa kelakon jerak babati barisanmu wani karo Bambang Swatama entek wedine karwanine bagus gedhemu cilik durmu nek kopat karo buntute ula tapangin kejromanuk branjangan cangkang kandeling kumil tebu jmengleng suduanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teko tanpa meguru wateken aji coba mantramu mangsa tepiat atamun sati kauca takom dosa wis ngono
astu we ayo ya ya wah bro weh wah os murid weh ayo ya ya weh ya ai jika sikilmu lo vaya aduh weh ya weh wah what way was oh hey yo wah oh itu bos mutiar hey uncake Surdayu yo kabeh ana paran manuta dari tumbaling praja negara Astina Sembada Kang Jinaka Rahayu kang tinemuin bisa ngelangkai batang Anoman gembelak kenting yasu biajingan kuwi. Wat wah ambro. Hey. Hey, wah, hey. Oi, wah. Hey. Ya. Wah. Hey! Hey! Hey!
Ngatekku sih. Ya! Odet oi! Woi! Pas ya! Woi! What? Ah! What? Hey! Ah! Hey! Ayo!
wah. Baik, hei, wis, wai. Hei, ayah. Woi, ayah. Abrabak sro kabran nang geget waja mlintere kumpul sukala lijiling sabtu mut latal ojo ngembilu ndasmu Anoman. Supaya kowe bisa ngundurake barisan Satakura sing semono akeh. Musuh tanding lawan Begawan Wisamuka. Tibane pengabaran. Tibane ora pengabaran ora lumpuh. Aja celuk Begawan Wisamuka kowe. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Wisamuka. Kowe nibani pengabaran marang Anoman. Iya to ya. Pengabarane Wisamuka ora bakal tak endani ning malah tak tampani. Yen pancen kodrating Anoman mati merga pengabaranmu wis tak ikhlaske sing dadi nyawaku. Ning yen durung kodrating Anoman mati malah kowe dhewe Wisamuka sing lakon kewirangan dina iki kowe. Jiwa manjing wah ucap kacarita nalika samono kena pengabarane Sang Wisamuka Pandhita Kendali Sadari Sang Anoman ya Sang Senggana nglumpuk datanpa daya kaya linolosan kang dadi otot bebayune wauta uncat sukmaning Sang Anoman uncat sukmaning Sang Anoman nenggih ari Sang Sukma Mayangkara melesat ing antariksa
Sikara bala kang tumingal tanpa samya medali lera tatit wiloting kondo danyuwang kong mangun sangiti wala tala Anoman sing kundang kaonang-onang jarine mantan Gimbong Senopati Swelogiri nyatane ora gondro sepira sing dadi kaprawiran lan kadigdayani. Ketitik ketiban pengabaraning Begawan Wisamuka lumpuh ora duweni kekuatan. Anoman hak lebokke manjing ana kulukku kunarpaning Anoman. Tumuli enggal tumuju mring negara Ngastina. Aja pati-pati kowe mati sadurunge kowe mapan ana bumi Ngastina Senggana. Hey! Hey, Jaya! Mangkahang terus-terusun barlindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk umop ngang jalan iki lonjong mimi sing dadi mlayumu melar mingkus kang dadi napasmu petruk mlayu-mlayu gawe kaget ana apa kedrawasan kepiye Anoman campuh yuda lumawan tanding Resi Wisamuka. Anoman tibani pengabaran nganti nglethak mbuh mati mbuh urip. Sakniki kunarapaning Anoman dibopong dibeto dhateng negari Ngastina. Jarene arepe digawe tumbal negara Ngastina iki kepiye ta? Sajake Anoman kaya kepengin njajal awak pancen sengaja nadhahi pengabaraning Begawan Wisamuka. Ning yen miturutku Anoman kae durung mati, Witruk. Lah banjur niki dos pundi murih becike mo? Sajake pendhita buta kae lagi winong wonging dewa. Ketitik nggaduh kasekten kang gegirisi, Witruk. Dos pundi mo? Ayo luwih dhisik melu aku. Golek bantuan kanggo srana nandingi kridaning Begawan Wisamuka, Petruk.
Aruna Hangutiya sanes karo mongko sakune dumati marsudi engkang kanane kunane bisane Waduh, Rama Pukulun, Rama Pukulun Hyang Pramesti Guru. Kula ngaturaken panuwun dene ripalenggahan sakmangke sampun purna kewajiban kula gesang wonten Madyapada. Lantaran pengabaranipun Begawan Wisamuka satemah sukma kula kendang ngantos dumugi kahyangan Suralaya mriki. Pukulun swarga utawi neraka kula namung ndederek kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Sukma Mayangkara. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Daramanmu ana ing alam padang iki isih durung rampung. Isih akeh jejibahan kang kudu kita rampungake. Mula nadyan tori palungguhan iki jeneng kita amung abadan sukma. Munggah ana kahyangan nanging yektine sowan kita sukma Mayangkara ana ngarsa ulun iki bakal dadi lelantaran tumangkare wahyu Trimanggala marang titah utamane marang jeneng kita Anoman. Wahyu Trimanggala kapara nyata. Wahyu Trimanggala kuwi kapérang cacah telu siji wahyu ning ratu angka loro wahyu kasatriyan dene ndungkap ingkang pungkasan angka telu wahyu ning kabrahmanan. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Ing ripalungguhan iki wahyu kabrahmanan ora ana kang pantes hanggadhuh kejaba mung jeneng kita Sukma Mayangkara. Adi Guru, menapa mboten langkung prayogi? Wahyu ingkang cacah wonten kalih wahyu ratu lan wahyu kasatriyan sisan damel dipun titipaken dhateng Sukma Mayangkara kemawon. Nun inggih Kakang. Sukma Mayangkara kula wonten dawuh duh Hyang Adi Pukulun mara enggal tampanana wahyu kabrahmanan iki lan aku titip wahyu ratu lan wahyu kasatriyan uga gawanen ulun pasrahake marang jeneng kita Sukma Mayangkara. Kira-kira sapa titah kang trep lan pantes dadi sasananing wahyu ratu lan wahyu kasatriyan iki? Sukma Mayangkara.
Abantuk wahyuning lagya dumilah mangolah ilmu bangkit mikat areh mangukut kukutaning jiwengku ya jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat tak kira wis rampung kang dadi daramaning anoman urip ana ing Madyapada. Lah kok malah tinemu ning aku nampa wujuding kanugrahan kang winastana wahyuning kabrahmanan. Ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging malah sangsaya abot. Wahyu loro sing tak gawa ya kuwi wujude wahyu ratu lan wahyu kasatriyan. Ora bakal tak wenehke marang titah sapa wae krana kodrate wahyu kuwi sing wenang nemtokake milih kuwi wahyune dudu menungsani. Mula wahyu loro iki bakal tak uncalke sagegana. Kira-kira sapa kang bakal tuju karo wahyu loro iki? Puno kawan lagi. Ya.
Matur nuwun. Alhamdulillah. Wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Dik Petruk. Selamat pagi Dik Bagong. Selamat pagi Mas Petruk. Ora krasa wis manjing ana ing season 2 patete 9 goro-goro. Weh ngono ya Le. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Lah iki eling-eling Petruk Mas Gareng Dik Bagong mereka tinitah lair cenger pun dadi wong Jawa. Ana tetembungan jiwa Jawa ingkang kajawi. Maknanipun wong Jawa aja lali karo jawane. Kados adicara ingkang kagelar wonten ing dalu sakmangke adicarane bersih desa. Sing gelar warga masyarakat ing laladan Desa Gandri, Kecamatane Pangkur, Kabupatene Ngawi. Agenda rutin tiap tahun ngeleki desane, nirakati desane, ketoke seneng-seneng, ketoke hiburan. Nanging wong Jawa nate paring dawuh riyin, ing lair rangudi karya, ing batin hangesti Gusti. Ketoke seneng-seneng, ketoke hiburan, ning atine nirakati desane, ngeleki desane. Merga wong Jawa tumrap wong Jawa menika laku sing paling ampuh menika wonten kalih setunggal niki menika laku melek angka kalih luwe utawa poso pancen kapara nyata Mas Gareng. Wah. Iya. Dadi adicara sing setahun pisan menjadi agenda rutin kaya mangkene iki dadiya sarana jenenge wae bersih desa kaya sing ndak aturke mau ngarep sing diresiki ora mung desane tata lair, ora mung ratane, ora mung pundene, nanging uga ngresiki ati kang sarta batine para warga masyarakat ing Desa Kukuban Gandri. Pancen kapara nyata. Dadiya sarana nulat sarira angrasa wani. Iya, pancen bener, Gong. Introspeksi diri aja tudang-tuding ning tudingen awakmu dhewe. Kira-kira setahun iki duwe salah apa? Duwe kaluputan apa? Duwe kleru apa karo tangga? Ayo. Mula tembung sak kecap tindak sak pecak kudu tansah ngati-ngati. Eling mbok menawa menungsa kuwi makhluk sosial. Mbutuhake bantuan sama samaning titahing pangeran, ya ta? Mula carane nyukuri nikmate pangeran kuwi ora mung kanthi cara amal jariah, ora mung kanthi bondo kaya bengi iki dana rasa, ora mung nyukuri aku syukur karo pangeran mergo pinaringan rejeki sing kathah melimpah mboten. Rejeki sejenenge rejeki menika ora mung bondo, ora mung tetumpakan sing apik. Rejeki nikmate pangeran kuwi ora mung ngemongake omah sing magrong-magrong. Nanging Petruk, Mas Gareng, Dik Bagong isih pinaringan sehat wal afiat. Sikil isih iso jumangkah, tangan isih iso kumerembiah. Kuwi kabeh nikmat saka Gusti Allah sing Petruk, Gareng, Bagong wajib untuk mensyukuri, ngono. Awake dhewe tangi turu mripat isih kena nggo nyawang, kuwi ya nikmate pangeran. Terus kuping isih kena nggo ngrungokke, kuwi ya nikmate pangeran. Lambe isih kena kanggo guneman, kuwi ya nikmate pangeran. Mripat isih pinaringan iso kanggo nyawang padanging jagat raya, kanggo nyawang sing apik-apik, kanggo nyawang sing becik-becik, aja nyawang sing duduhake. Iya. Terus nyukuri nikmate kuping isih iso kena nggo ngrungokke, ngrungokno sing apik-apik. Pitutur luhur, maidho hasanah, pengajian dan lain sebagainya. Ya le nggih. Terus nyukuri nikmate lambe kanthi guneman sing apik, ya to. Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh, kandha omong sing apik, nek ora omong sing apik luwung meneng. Nganti kaya ngono kuwi nggih. Mula ambak nggur sailat,
ambak ngrusak lambe menika nggih luar biasa kena kanggo natoni wong ning uga bisa kanggo nuturi utawa paring pitutur paring pituduh padha pandaning umating pangeran. Salah satu ulama tersohor Imam Ghazali menika nate paring dawuh, yang tajam itu lidah, yang jauh itu masa lalu, yang berat itu amanah, yang besar itu hawa nafsu, dan yang paling dekat itu kematian. Wah, ngono ya Dik Petruk. Nggih. Mula balik ana ing benang merah bersih desa agenda rutin tiap tahun bisa kanggo sarana berbenah diri. Ora mung desane ke depan sing tambah apik, ora mung desane sing ke depan tambah luwih becik, ning bisa warga masyarakat Gandri akhlake ya tambah becik, tambah dewasa sing dadi pamikire, tansah manembah karo Gusti kang murbeng dumadi ora dilalekake, lan tambah tansah pasrawungan sing becik karo padha padaning umating Gusti Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gunem tanpa guna ngaturake tetembangan sadurunge Mas Cemple dan kanca-kanca lainnya padha menghibur para warga masyarakat ana ing season goro-goro. Nah. Dik Sinta luwih dhisik. Ayo. Kuwi lho jeng enjing Dik Sinta. Iya. Sugeng enjing Mas Dalang. Pripun wingi opnam berapa hari gitu. Alhamdulillah 4 hari. Wah, ya ngono. Pinaringan sakit panjenengane jek iso bersyukur lho. Luar biasa. Nggih jenengan. Nek mboten ngoten kan mboten leren to Mas Dalang. Nggih. Nyun sewu nek pareng lho, nek pareng ngertos sakit apa to ditinta jenengane? Yo, ngalah mosok disebut Mas. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Ora apa-apa ki jenenge sharing penyakit. Kok kaya seenom kok wis penyakiten ngono. Ora apa-apa, kula niku nggih duwe lara. Oh ngono. Nggih, tipes. Oh, tipes. Tipes niku berarti termasuk melbune panu nggih, penyakit jero nggih. Nggih, bakteri. Ya muga-muga ndang saras, tapi ini sudah agak membaik toh. Alhamdulillah sampun. Mula ana tetembungan kesehatan itu mahal Harganya. Leres. Mula nek paringi penyakit jero kuwi malah tamban-tambanane malah larang. Kuwi kena kanggo kesimpulan, apa-apa kuwi nek manggone ning jero kuwi mesti regane luwih larang. Apa-apa nek ning jero regane luwih larang. Larang. Ya. Padha dene karo kondektur karo insinyur. Ya, kondektur iki kerjane nggon njaba, nek insinyur kerjane nggon jero otak. Kuwi mesti bayarane luwih larang insinyur timbang kondektur. Contone iku sik nggon jero mesti apa-apa luwih larang. Luwih larang. Sampeyan pengen sing conto mriki enek? Napa? Conto sing mriki enek, sik jero kuwi mesti regane luwih larang. Napa niku? Jarike pesinden niku. Jarike pesinden niku pol ngetepol regane pinten Dik Sinta? Paling larang. 300. Ya. Kuwi 300 ya to. Kuwi lagi jarike. Lembare. Nggih. Monggo nraki nembang. Lah sing larang apane? Sing larang apane? Sing larang niku nek jarik tulis niku ya. Larang. Neng kan kena dicicil to Mas. Lah nggih, anu Dik. Ular kambang. Oh, ya. nggih. Selindro. Masa tumbuk ular kambang.